Sembah nuwun Mas Sugeng, perwakilan saking Paguyuban Agung Pak niki ora. Iya. Sekar Kawedan. Panjenengan acara iki ya ora nganggo rencana-rencana kok Mas Nur ya. Kula kinten badhe niku nyuguhaken maca parkir kan. Ora apa-apa. Bengi iki wis tak merdekake. Merdeka mawon nggih. Merdeka mawon. Ayo ana sapa waranggono utawa kanca sing Nggih. Sampuriko kajuwun panjenengan Mbak Vino, Mbak Vino monggo. Mbak Vino. Yuk kita duet dulu ya. Monggo Mbak Vino. Oh Mbak Vino. Kalau dan iki ayo nyanyi campur monggo diasong mesti ngono Mbak apa sama seniman itu oleh rawuh saking Banyuwangi kok diatur. Aduh lho Banyuwangi. Betul lho Pak. Banyuwangi, Banyu Asin. Masa ya ndipin nang kene iki. Aku biyen ya ora jadong, tau aku ning ngono. Temu ndi lho? Banyurip. Lah. Napa sampean sing napa niku? Sing pengaturan penertiban penertiban jalan kono ya, Mas. Nggih, Mbak Vino pripun? Nggih dicek iki mike. Sugeng dalu. Salam di tempangan. Nggih. Yang limbo. Nggih, Mbak Yu, nggih. Nggih. Aku ki nek ngaturi Mbak iki kok diajeng ya, Mas? Mas Nur. Monggo kersa. Cara diajeng mawon. Yang nggih. Regane biayane lagi ngajeng kok, Pak. Oh. Apa to wingi nggih? Nggih, wonten ngajeng mriki lho maksud Mbak Tari. Ya ini wonten ngajeng mriki lah. Wingi kan mriko teng mburi Mang. Masalahe gulungku ki tangi ngrasa melembur. Oh, ngaten. Nek melemburi disemprit karo Pak Satpam. Lae dalang niku nggih pun spesial lho bucange ngedepe lho gak trimo niku. Aku nek nglirik nengen ngono paling barang cempala karo sing ngedrang. Lah umume lak ngringkih tengen kan enten cindel lah jeneng kan enten blongor Lah lah. iya. Gak tambah gumong aja. Ket wingi kok sing tak merima blongor lah. Monggo. Sing campur sari saged. Sing duet nggih saged, piyambakan nggih saged. Langgam-langgam nggih purun monggo. Ya. Kalau nderek belajar nggih yo. Nggih, monggo ya nggih. Pun bujeng to, Mas. Iki yo nggih kanca jenengan niku. Nggih kula belajar pados kanca mboten nonton kancane. Kancane padha budal tanggapan. Lah, makanya ini kan dalam rangka ora tanggapan bersama to ya. Lewat poso-poso tanggapan apa? Nggih badhe ngaturaken Bawa ngimpi Oh, dipalaraken mangke langgame pindah mawon nggih. Nggih. sing nyimbawa ngimpi niku ngamborot Dudu ya? Nggih. Kula kok malah pengen nyiwel dalah. Aduh. Wah, ampun, Bu. Ini lagi kenes-kenes lho. Titingane. Nano nano. Bangga kayak Bu among tamu arep metu cek aneh. Mriki. Ayo,
Joko Raharjo saking Boyolali. Panggang ngimpi menika riwayatipun nggih ngoten Mas Nur. Pripun bujange? Sepi tanggapan. Bareng kenok-kenok ning arep ratal ya kelakon garap. Angen-angen ngeten nggih akhire. Ora nyongkoran nyira dalu menika kerawuhan Pak Vinul. Kula niku waget, Pak. Digebrok kok mburi itu sapa lho. Biyen prasuk isih kurang lebih ya 25 kilometer, Pak. Kilogram. Anu min jentikan. Biyen jentikan. Double jempolan. Jempolan sak lenene ya, Pak. Wis. Sebanun lho bintang. Matur suwun lho Mbak Mino. Nomor kemawon kerencange. Anakku wedok mau Aulia Pangestimo endi? Nembe repot niku, Pak. Oh, ngrewangi rajang-rajang Brambang. Anu niku ngrekap mantun riyoyan niku nggih kathah. Wong pemilu ngene wis nari wong rekap bareng ya. Rekapitulasi las polisi niku lho. Rekapitulasi. Nggih, mangga suwun Mbak Fida. Gak apa-apa lho Mbak. Nang arep iki VIP. Selanjutnya Nang arep debok iki eksklusif. Ajeng kawinnya. Cuma iki ya waktu niki ya ora suwe banget ya. Cicitan produk. Sudah dalu. ya sing dalu. Nggih. Sampun bolong dereng puasane. Oh, lah nek kowe takon aku ya aku bolong tanggo. Buntet terus, Pak. Tertib. Alhamdulillah. Awan mau jam posone ora umum. Tenan. Pripun? Sing jenenge bulu karo lambe iku meramias. Aku ngerti ngono ki nek nggone grup dipameni cacah ngombe es teh ya kurang ajar. Enak banget Pak Dalang. Padahal kudune nek poso-poso niku setane dikerangkeng to. Lah wong cacah iki mbakne. Lah setane ku dikerangke. Sing neruske lek gas. Koncone iku wis. Lah nggih niku. Koncone sing gak ate. Nggih.
agak piye apa Cahyu? Nggih. Nggih. Ah, Mboten nganu mawon lintang asmara. sik. Kowe iki lemu kuliah kuwi wis rampung rong ta, Nduk? Pun muntuk-muntuk. Nggih, pun muntuk-muntuk. Jadi rampung nggih pun niku enten. Wis wayahe anu kae apa sekrikir pisisi kae. Nggih. Skripin kisi. Skripsi apa-apa kan lho Mas. Lah kalau ini kok krungu-krungu pitung dino apa? Pitung dino ngene lho. Pitung. Napa? Golek pitungan dino. Lah damel apa niku? Iku aja kok. Pitung dino. Ben, aku kok ora krungu lho, Rok. Iya, Rok. Iya. Ya sik dereng. Dereng kok. Dereng. Nggih, dereng. Nggih, lintang asmara. Lintang asmara. Kacau. Mbak menawa masih nang kene sing iso nyanyi. Bener, Mas. Kerinduan. Mas Dron sehat, Mas Dron? Ayo Mas Dron. Bersama dengan campur sari langsung kerja bareng ada anak kolon ya. Channel YouTube juga kira warga dari Ketika Pelabuhan Perumahan Alam Mutiara. Siang
Iya, terima kasih ya. Ini mau Masno. Nggih Eca kok kaya sing duet kula niku Eca. Oh, Udah lah, Bro. lah nek ngerendah sing dhewe apa ngerendah keren. Solo Mas Bro. Iya, lintang asmara. Kasih disebut drone Pak. Pancen nek wingi sing dicem mung drak. Oke. Follow ini. Bocah kuwi nek ra teko ono atiku tratapan. Nah, iki mau ya teko ki agak jeng jegagino terus mulai. Monggo selanjutnya. Nggih. Pripun tasih malih napa? Ah, ngene. Pripun? Iki gandeng mektune ya dimas-maske ya Mas Nur. Nggih, leres. Ono gara-gara ku ya dilanjut maneh. Siap. Muga-muga langgame ya metu karo lelagon-lelagon sing masa kini sing rada gayeng-gayeng kok diteruske. Siap, mungkin nggih dipun aturi kang sampun derek rawuh ta mriki. Ingkang badhe kesaken nembang nyanyi kawula semangat. Lakonmu yo sik dawa lho, Mak. Ayo Nduk, arek antuk waktu. Engko gek dilanjutke lakone muga-muga ning aku ya tak aku matur nuwun kabeh para sedulurku, para kadangku, para pemundenku sing rawuh bengi iki. Aku banget nggonku ngaturke panuwun, terima kasih yang sangat kepada para pemirsa. Aku nek anggo basa Indonesia ki ora tak kesilang deh. Matur nuwun kagem ingkang kepareng rawuh kanca-kanca saka LKM. Nah, kanca Pak Aziz iki mau ya biyen ya juraganku zaman PNPM. Programnya saiki pengentasan bab air bersih lho, Nduk. Air bersih iki piye to, Mak? Saiki ki akeh sing sumur-sumur wis padha terkontaminasi. Makane saiki kudu ngerti piye carane adil-adus mengkonsumsi banyu. Kuwi kudu ngerti bagaimana kita memelihara kebersihan lingkungan kita. Oh, kok ngono to yo? Kowe ora ngerti to. Makane ana jamban sehat. Kowe ngerti program jamban sehat ora? Aku yo ora mudeng to yo. Jamban sehat saiki iki kudu dimengerteni kanggone para penduduk, para masyarakat supaya jamban sing sehat kuwi ora mungkin dadi pencemaran lingkungan lho, Nduk. Akeh sumur-sumur sikak saiki wis padha terkontaminasi gara-gara wong sing padha mbebuwang ku mau ora ngerti etikane utawa kesehatane sing kudu dijaga. Kamangka ning banyu sumur itu kadang sok dienggo ngombe lho, Nduk. Lho yo. Iya, makanya saiki ana sing jenenge stunting lho, Nduk. Malah bisa stunting kuwi kok apa bukan panganan kok stunting. Kuwi dudu panganan lho. Kowe nek ra mudeng stunting, sesuk tak kei brosure. Makanya program pemerintah ini mengentaskan stunting ana hubungane karo perbaikan gizi. Oh, ngono to yo. Pembinaan utawa pengendalian stunting kuwi wiwit bayi sadurunge lahir lho, Nduk. Ola apa hubungane bayi ning kandungan karo stunting? Yen wong ora ngerti carane menehi sandang pangane bayi utawa calon anak, kuwi engko bisane supaya lahire ya fisike ya rohanine bisane apik kudu ngerti nyelune, kudu iso njaga kesehatane, keamanane bab sing dipangan ku mau lho, Nduk. Ya iya yo. Aku ki ya lagi krungu iki. Wingi dijak ngobrol Pak Aziz masalah stunting kuwi yo mau. Heeh, iki program nasional lho, Nduk. Oh ngono to. Ya, ya muga-muga didongake wae awake dhewe ning kene iki, ning gone perumahan iki khususnya ning Desa Kendal, Pecabeyan. Iya yo. Muga-muga masyarakate penduduke kabeh diparingi sehat, paringi tegas waras ya, Nduk. Iya yo. Ya kawulane, ya pamonge kabeh padha nindakake kabijaksanaan kang adil ya, Nduk. Iya yo. Didukung manunggaling masyarakat karo pamong masyarakat iki bisa manunggal, bisa nyawiji piye carane desa iki dadi maju, desa dadi makmur ya, Nduk. Iya. Iki ya muga-muga banyu sawah mburi omah kuwi ya ndangsat ya, Nduk. Heeh. Nek karang kandhane nek kene iki kalah karo dongane wong mancing. Terutama tukang keyboardku iki lek bas kuwi nek ndongake kok udan wae.
Iwake gede-gede aja. Ayo Yung dilanjutke lakoni Yung selak bengi ya. Pak Andek. Ayo, Cok. Dilanjutke di lakoni sing isih dawa ki mau. Ora kang lumaris. Budaling pro Masya Koko Warna-warna kegamane saking kang para wadya abro busananira swaran rame tumuro pindha omyak ing samudra Pauto para joglo ingkang sami pacet baris wonten alun-alun nagari Tunggul Malaya ketinon saking Mandrawa Sigrak Samikra Laksana Magita kita
doling kawiyan. Oh to. Amain barisan saking nagari tunggul Malaya nyaketi. Tapel wates nagari Mandura. Ditimangke ketenjuk barisan saking nagari Mandura Dwarawati dadi pagenderan. Gandeng iku sing perang prajurite Dwarawati karo Sabrang. Nek kene dalane akeh. Iki engko anakku lanang Panji kudu sabetan. Setuju napa mboten, Dulur? dongeng entik-entik panunggo patenono penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama ojo di dakwala lagi yo bener kandamu lali sumber kedewasaan lah dalah pancen ora sepel ning ora dadi apa. Opat. Durung suwe nggon kulakku jajan ning tengah jalan. Wong iki ditane langes. Pawakane pentek piyo plengose piyo. Balik baik krungu. Gongku ngedumel malah gereng. Semono gede. Gus. Sopo?
Rembukan ora cetha. Ora cetha ya ben. Pancen gayaku rembukan ki ngene. Kowe ketoke pawongan ning ora cetha lakon. Ora cetha piye grebleg kare koyo ora cetha iki. Kudune kowe wis kena perkara wani nyebar bawah Mandura. Ora coba ngaku. Sapa jeneng lan sapa ngendi pinangkang kowe lah. Yen kowe takon marang aku iki sing jenenge Tumenggung Jaya Prakosa. Paling dalem jenengku iki Jaya Prakosa iki jane wong biyen nom-nomanku jenengku mung Drun. Kandhing wis dadi Tumenggung paring dalem Tumenggung Jaya Prakosa. Senopati Ndwarawati. Senopati Ndwarawati. Arya Setyaki. Singa Mulang Jaya. Ya Wresliwira. Singa tambak yuda. Ya Bima Puntik. Kupet jenenge akeh apik. Gus ngerti ya? Nggonku mrene bareng arek-arek. Bloko Suta wae endi sing jenenge Kresna, endi sing jenenge Baladewa. Tak rangkete tak jaluke pusakane sing jenenge Nenggala karo Sekar Wijaya Kusuma. Aja nyumbari sing ora-ora kaya ratu Gustiku. Sinuwun Mandura dalah sinuwun Ndwarawati kae kapernah sedulurku. Kowe wani ganggu gawe ku wis jeleh urip. Wah, raidep. Abot-abote dikongkon ratu Gustiku, kon ngetan aku ngetan, kon ngulon aku ngulon. Kurang bejane yen ora tak tindake dawuh kelakon ditugel guluku. Ning kene uga ana pranatan, aku ya ora gagas ana wong kaya kowe. Yen kowe ora gelem ngeracak apa sing dadi pranatan bakal dadi pasukan kowe lah. Bodomu taklir kinatap duka yayak sinipi wong netra kocak ngondarandir wadono baranan wong kaya Sekar ora maribang soring jangga metu sinabetno warang segedeng metu dahanane yen kowe tak rembug cara alus ning sajake rembugmu mau malah dadi nyekit ning atiku kowe wani karo apa musim tak koden leno pangindya tebiak yadang ora tak getik sumpah dene dak ketiwasan tanding karo padang sing lakoni Gus.
Mundur. Yagi Sohoy Surya Matenggo Andi karo aku yo apa wis tak peduli Salut Anti mana ya wayangnya akeh siji orang mundur sewu maju oke
Waduh, malah aku kalah kabeh. Muduna sapa iki? Aku kanca. Wadya balaku nek liru ngomongnya. Awas.
jae. Togok. Waduh. Kowe ora ngerti kok mungsuhku kae mau sapa. Kowe Jan bergas tenan iki wae. Nganti do coklek kabeh. Ning ora apa-apa lega atiku. Santai saja. Pripun, Den? Sampean kok denger-denger Togok iki aku weh dengkok mungsuh sing jenenge Mas Gatot kae mau. Wah, lah untung-untungan sirahe sampean sing utuh. Weh. Iya Togok. Wah, niku Raden Gatotkaca niku hobine medhot gunung. Lah kok medhen niku. Makane sik untung-untungan. Sampean sik utuh. Sesuk ning omah ngundang Pak Ustad bacaan. Lah piye kok? Lah sirahe sampean sik utuh kok ora gelem bacaan niku ya wah lah iya kok. Sampean kudu tasakuran. Mergo sirahe sampean sik utuh musuh Gatotkaca Antareja niku kok medeni. Iki aku yen balik mati, yen bacut ya mati kok. Mundur ajur maju tatu. Tinimbang aku mati, gara-gara ora iso munduti apa sing dadi pamundutane Ratu Gusti ku mending aku mati bergagah kok malah ngiwung-iwunge sing ngubur mati bergagah. Kowe duwe penemu piye kok? Abdi kinasih para Pandhawa niku nggih abdine Ratu Mandura dalah Ratu Dwarawati menika Panakawan papat cacahe. Semar, Garing, Petruk sama Bagong. Anggere kula sampeyan saged malih dadi Panakawan bab ngrebut pusaka loro menika wau suwe banyu sinaring angel mites wae ngrati. Bumi unjang kanjeng langit kelap ler kincaning risang mawe gandrung banjur kepriye pamrayogamu kok kepriye kok murid bisane Dusta Pusaka Nenggala kelawan Sekar Wijaya Kusuma sampeyan manut kula sampeyan ngerti niki wau sampeyan wis mlebu wewengkone Sang Hyang Bathari Durga ketitik niki wonten watu gilang menika wonten wit Randualas cacah 7 monggo yen sampeyan purun nyuwun marang Sang Hyang Bathari Durga awake dhewe kula lan panjenengan malih dadi Panakawan mengkono kok nggih mengko yen sampeyan kalih kula niki wis dadi Panakawan, kula tak dadi Semar. Kowe Semar, bareng aku sapa kok? Sampeyan mungkin Petruk, saya gede dhuwur. Nah, niki bilung dadi Gareng. Gareng sing piye? Gareng sing motone kero kae lho. Oh, sing lakune tekul kae. Heeh. Mungkin nika Mas Karneli nika mengke dadi Bagong. Aku tok dadekno Bagong kok. Nggih. Yen awake dhewe wis dadi Panakawan abot mites wae nganti. Mengke pusaka Nenggala lan Sekar Wijaya Kusuma mesti diparingke. Kula lan panjenengan yen mengkono aku nderek apa sing dadi atur monggo samios medhi wonten mriki. Kocap kacarita. Tumenggung Patih Busrawana dalah Kyai Togok ugi bilung Sarawita semadi wonten ing wewengkon Dandang Mangure kinabelan napa kang dadi pamundhute wantah dadi Panakawan.
Ger Petruk priye kok aku kon kudu ngomong piye? Suarane diganti no. Piye kok? Kurang luwes. Piye kok? Nggih, ning sampean basa kali kula mboten basa kali sampean. Pripun, Pak? Nah. Mas Karnili, piye kok aku kon dadi piye? Suarane dirubah kaya bakok. Piye, Pak? Nah, lho. Ganti suara gareng. Ayo. Nek aku wis gampang iki. Monggo. Tak dereke sowan ana Sinuwun Mandura nyuwun ngampil pusaka Nenggala Dalak pusaka Sekar Wijaya Kusuma. Mengke yen ditakoni aja ngomong akeh-akeh mergo sampean ku ora iso ngomong. Iya Pak, heeh. Nah, wis ngono wae. Pokoke nggih dika. Ya wis. Aku manut napa jare sampean Pak. Nah, yo budal ning Mandura yo. Saya dalu alaras abyor kang lintang gumedhap titi sonya tengah wengi lumrang kandaning pos karyane udyan nira sang Trijawara ler saraning watu pronto ler saraning watu pronto Sasiruping sang Hyang Arka gantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita. Amung sang Hyang Candra jila saking Pertalarsa nggawani jagat demi tatasin kamanjang diwasaning Hyang Arka. Nengno wau kawrusa hanelaken wancine wus ngancik gara-gara
para pujangga wiwit jaman semana cekak aose dicekak karo dalane. Sinig Kancin awis genti Kancin arita ora kaya jumeduli ngrepat Prakawan kang wus ngancik madyaning Semarangan. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sami anulodo dueng uni caritane Andeliro sang Prabu sasra bau ing Maespati aran patesu wanda lelabuhan ipun kang ginelung triprakara guna kaya puluhan den antepi nuhun mitraku Mangga Cak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku arep tak nyuwun pirsa kira-kira para rawuh iki apa ya sih kathah? Kira-kira wong 50 anen? Itu 5 tidak. Tolong dicatet Mas. Sesuk jikok dhewe ya. Sesuk dan jikok bagian dhewe-dhewe ya. Bagian mbok sanggil ya jare. Nggih. Alhamdulillah wis tekan gara-gara niki Petruke ya kapak-kapakno mungkin awan wis diceritake. Nek dak usum-usum dhewe kemawon. Wong ana tenaga teko Surabaya iki bae ora tangi-tangi. Ha kuwi cah kuwi. Cah ganteng kuwi pindah turu nang ngene bluru jam 3 sik kri-kri pancene. Ngono kaya jak-jak jenengan ampun sare Pak Dalam. Padahal ini jam 1 bengi lho. Saya OTW ke sana. Tapi bocah ning ya ora ngapa-apa kuwi bocah kuwi ya dadi kesenenganku ya. Anggere Petruk metu iki ora dibeduki cah kuwi ora sepel dadi. Nggih. Kajate bengi menika laras gelar ngawontenaken safari budaya part 1. Tegese part 1 itu muga-muga ing besok ana kelanjutane. Siap sederek-sederek? Alhamdulillah. Mergo Petruk iku ora mungkin iso mitur yen ra didukung, ora disengkuyung kanca-kanca iki kabeh. Aku matur sakjroning. Sing jenenge seniorku, Bapak Puji sarjana hukum. Bapak Puji sarjana nek sing rada nyelelek jenenge Mbah Kira. Nek apik ngono Mbah Kira, Bapak Puji sarjana hukum. Pak Dalam menawi saged ngawontenaken pertunjukan menika ampun migri-migri kudu wani, kudu tatak siap apik ya. Nanti tak antepi bengi iki, lajar paling asline tanggal 30 sesuk mau. Gandeng kanca-kanca wis akeh sing padha mudik, mulane dijokke tanggal 23. Wih, gandeng dijokne tanggal iki aku kepiye lho, ngerti ra? Ana undangan teko Dinas Kebudayaan Sidoarjo ya. Tanggal 20 ya, 20 Maret kan undangan merono. Aku Senin wingi wis mintik tekan kono kok. Tak kenal parkiran. Aku ndak saya jalan-jalan. Oh ya, lantai 2 sana. Udah mintik tekan dhuwur. Ora ono apa-apa tak teli tanggalan. Kowe lah bajigur tanggal 20 ya. Tiwas mintik tekan kono. Ning ya ora apa-apa saking semangate kok. Petruk itu semangat. Kang Gareng, apa truk? Rene ya. Ya nek aku rono ki aku ya kek ana langgamno. Mbah, langgam iki, Cak. Langgam apa? Untung sik slendro. Apa tenane? Wani saya. Ora wani. Wong wingi sampean awake pegelindu kok. Wong wingi nekat poso-poso iki nyekropi gagal campur keramik sekrop boyoke jare buat. Bar nyekrop terus mangap-mangap kae kaya iwak jair kentekan banyu kae. Kasatan. Aku kowe iki njaluk apa to Kang Gareng? Mbok aku mumpung isih slendro ya. Slendrone iki apa tak biasanya apa? Apa Mbul? Oh. Selendang biru sing nabuh yak-yakan. Kembang rawi. Monggo, dados. Kembang rawi, Mbak.
mlebu tayub lho, Reng. Aku ora mudeng tayub. Tok kaya tayub. Pose tayub kuwi ning Sidoarjo kene iki ya ono tayub. Ciri khas Sidoarjo iki ya ono. Tayub cara Tulungagung ya ono. Tayub cara Tuban ya ono. Tayub cara Banyuwangi ya ono. Cara ndi? Lamongan ha iki mau. Anggere dendong, begitu tak dendong ndang anu Malangan ya ono. Kuwi modele tayub kuwi dadi desa mawacara ya. Heeh. Ha nek Kyai Tuban dikeki tayub sing rada sesek ya ora kersa. Malang ya dikeki tayub sing model kok Tuban kae sing romane rangkep-rangkep ya ora kersa. Wah, ya ngono ya. Nek Sidoarjo ki merdeka. Dikeki ngendi iki oke, ya Sidoarjo iki. Heeh. Ana arah. Ah, rumah jare Dani pokoknya botol ireng ngono to. Kurang ajar. Terus piye kan? Awake dhewe nang kene iki karo sak kanca mumpung sing midhangetake, mumpung sing mirsani isih padha ngumpuk. Ayo diketoke lagu-lagune. Umpamane lagu-lagu sing cara mat-matan, cara klasik, cara langgang ngono ya terus. Iya, jane mau limbukan mau jane diketok-ketok sing dugreng-dugreng ning limbukan. Mergo biasane nek pertunjukan kuwi ning gone limbukan iki akeh tamu. Nek Mas Goro-goro ngene iki paling ya para penikmat pecinta wayang sing isih lenggah. Karo sing dewa. Wong kadang sing bedhok iki ngene iki pamitan kok. Kurang ajar. Adimu nang ndi? Sapa? Bagong. Bagongmu tak entuk rokok ora mulih-mulih iki to. Apa ning market katut di robyok apa piye? Kang? Beken. Mrene ta, Gong? Aku nek jandut terima modar. Jandut apa? Jandut sing cara biyen kali. Belok sik, Mas, belok sik. Kae terus Mas aja dikletro. Oh, kaya ora mau ora cetol. Mangga, Mas. Jagem iki ramane kecekle dhewe. Lah wong ngene iki cacah iki nek ora dikeki garapan sing ngene iki ngantuk. Om Nabi gendeng ajarane ora perang-perang Pak Dalang. Anggere wae pocapan wis dah perang Pak Dalang. Lah iya. Kang, kuwi mau lagone ku mau apa? Kuwi mau genah aja dipelihara ngono ta. Lah kira-kira ana lagon liyane apa ora? Ya ndelok no. Ndelok sik no. Sing nembang apa ya sik legah niku lho. Tasik jangget. Tambah loro. Kira-kira Mas Nur wis menghilang apa sik legah lho? Masih setia Mas Nur. Mas Bambang. Oh Mas Bambang dulu oh iya.
Sore mau Mas Nur saiki Mas Bambang Sudiro. Mas Bambang Sudiro, seperti itu. Mikir jasa Mas Bambang. Nggih. Aku ana bapakku lho. Awan-awan mangan cilik. Iki ngapa ta, Gok? Arep kuwi jelas-jeli kok. Lho cilik dipangane nggo apa? Mas Bambang Sudiro mikir pun diasta. Nah. Saiki jenengan tak daulat. Kira-kira sing menggang ning kono kae warang golone tasih kathah napa sampun mundur nek tasih kathah monggo Mas. Bokos tunggal. Ditimbali. Nggih. Nggih. Monggo tasih jangkep. Sapa wae pejare enek sing wonten Mbak rawuh. Esti. Mbak Esti Wonten nggih. Mbak Tari. Mbak Tari. Lan lintu-lintunipun. Ya. Oh, nggih. Mbak anu kok Nduk Esti mau anu tak timbal diaturi mrene sak ramane karo ibuke ya rawuh. Monggo. Gandeng iki petukan rada selo-selo sik wae, ya. Saiki sinom. Sing bawa sinom adalah Mbah Juro. Monggo. Nah. Lha adelaku tamo ya turun. Sinten? Oh, Mas Parto Permono, Mbak. Nggih, coba sak sinom kas engko Mas Parto tak jake dialog. Lemune nganti mecicil. Wong agung ngeksi.
Bar dipawani terus dilanjutke rujakane. Ngono ki ya dirujak dirujak. Rujak. Wong pancene awake dhewe iki sak temene bab ngono-ngono ki ya iso lho, Tru. Ya iya no. Wong tukang ngono-ngonoan kuwi kok ora iso. Wong sayangi anggere kena cah-cah tabane dadi selarang lho. Anggere ra medhotke penabuh ora ono cah-cah. Kang Gareng, piye, Tru? Iki mara coba sak lagu utawa orang lagu khas. Engko ndang dibajutke maneh. Ya, setuju. Kripik gedang, kripik telo. Sithik edang ngene cak telo. Cak telo lak tanggomu kae cak telo. Monggo. Walang kekek, dados. Ning